Nggih. Wilujeng dalu Mbah Mudin. Monggo. Wilujeng dalu. Caket kalih jange. Nggih, nggih. Nggih. Pangapunten niki diplekodo Mbah Lurah. Ora sengaja. Oh, kula nggih. Kula ampun meh mulih. Yang ngeten kok kuntur. Pangapunten. Pak Bani, sekecane. Nuwun pangapunten sedaya ingkang rawuh. Niki kula mboten iso nyanyi kok nyanyike piye? Mboten kula namung pikantuk dawuh Mbah Sunata lho kula nggih. Kula malah mboten jenengan mboten kula. Nggih nuwun pangapunten sedaya nggih. Nggih. Niki kula maju wonten mriki nggih namung nderek Mbah Lurah. Nggih. Namung badhe ngaturaken dumateng sedaya ingkang rawuh. Niki Mbah Lurah dalu niki kathah sedekah dhateng panjenengan sedaya. Nggih, nggih, nggih. Kirose gawe senenge wong kuwi sedekah. Ngoten nggih, Pak. Leres. Bener nggih. Leres. Bocange ngoten nggih. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi sedekahipun Mbah Lurah ingkang kathah mugi sumrambah utawi mahanani dumateng putranipun kekalih ingkang nembe kewala kawisuda. Nggih. Kadhaupaken ngoten nggih. Nggih. Mugi saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin, Allahumma ya Rabbal amin. Nah, niki didampingi kalian Wis entek Mbak apalane Utari. ya ukur kuwi. Nggih. Mboten nembang, Mbah. Nggih. Wong niki pun kula jejeri kali Mbak Utari monggo jenengan napakne Mbah Mudin terserah. Lah niki nek nyumbang ajeng nyumbang lagu napa kula mboten iso. Walah pun to wong jenengan Mbah Mudin. Tapi kula lek jejer kalih anu ngeten iki tiyang-tiyangku sami ngarani. Ngopo pripun? Lah malih niki jejer kula berarti kan ndek kula. Nggih pripun? Nggih. Wong lanang ki ndek dhuwur niku jug-jugane padha. Nggih. Lara-larae wong kula niki ajeng bagian dhuwur kula pas tilem dadi ndek mawon jejer kalih sinten nggih paling ndek kula. Mboten napa-napa, Mbah. Nggih. Ngersakaken menapa menika? Nggih, nuwun pangapunten. Apa ya sing iso ngono? Oh nggih, Mbah. Oh nggih. Apa? Mbah Mudin kok mendem wedokan. Weh, ora apa-apa. Wah, Mbah Mudin mendem wedokan. Lah wingi Mbah Mudin ra Lah sampean ki mboten paham, Mbah Mudin ki mboten tau wedan dadine mambu wedan titik ngene wis mendem. Ngono lho genahe. Oh, jos. Kula kinten nek mangku purel. Dadi rada cedhek titik ngene wis Mendem ya, mendem. Adoh wae ana, Mbah. Pangapunten. Nggih, Saken nggih. apa menika? Apa ta sing tak enokne iki? Monggo, langgam ya kena. Nggih. Langgam kena, dangdut nggih Debawa kena. napa? Saben bengi Oh, capek gunung. Weh. Njaluk dijenggleng. Tenan Bud, yang jengleken Mbah Mudin. Lah niku kula pasrahne Pak Gareng. Ora, oleh kula pun biasa. Lah nggih carane pun biasa kula pasrahi kula mboten nate mengke kleru wayahe maju malah mundur ora pas. Boten, Pak. Niku malah suasanane beda. Nggih, kula kalih garing pun malih. Pripun? Bocange pripun? Inggih jenengan sing jenggleng. Jos jenengan. Ya lanjut. Monggo. Nggih. Nggih piye nggih? Nano. Nyawang Jenengan obahke sithik mau to, Mbah. Oh, mosok kula penake. Napa-napa lho. Kula niki jane nggih ajeng obah mawon tapi pun mboten kelar obah kan Pak. Sing kula niku ajeng ken ngiser mawon. Mboten ampun. Lah kula wau sore nggih pun munggah teng dhuwur. Utari. Piye, Mas? Biasane. Ndelok obahe Mbah Mudin coba. Biasane. Piye? Biasa dingene ora iso obah lho. Ya dijeglek. Lek dingene gak iso obah. Oh, ngoten. Oh. Ut. Piye, Mas? Tokno wae engko obah dhewe. Oh, ngono. Engke terus ya piye? Wah. Neng nanang Yen memacang jajal awakmu. Jajal awakmu. Goyang Ut. Jajal Ut. Mbah Mudin digoyang Ut. Piye? Ngene. malah kok rusuhi ra sida muni. Oh, ya wis. Kok tak menang wis. Liwat. Mung karo janur kuning.
Kados niki lho, Mbak. Lek sing jenggleng jenengan lho ya pas, tapi lek sing jenggleng kula mengke mboten pas. Kados niki lho. Cobi jenengan jajal sepisan mawon, Mbah. Mbak Botin pun lho. Mboten kelar. Pun to, mboten penak-penak, Mbah. Pun to penak-penak. Mbak Mudin wis pasrah. Ut rada Kula pun sarono. pasrah jenengan pun pasrah. Sarono to Ut, ya Allah Ut. Nggih. Rada pepetno kan mari-mari gelem to, ya Allah. Nempun aku Sing dikon mepet barang kuwi ya angel eram lho ya. Aku jane yo ngenteni. ono tadi Mbak. Kono-kono mepet. Ati niki lho Mbak Mudin. Iya. Rada mepet kali Mbak Utari, Mbak Ati niki Utin. lho, Mbak Mudin. Kula nek digeret mboten turun tapi lek mara dhewe gelem. Nah, ngeten niki lho Mbah Mutin ki. Awakmu kurang satset to terano. Oh, ngono. Ndang di ngono lho. Terus piye Mang? Kembang. Kembang Srin. baye Anu, Mbak, Mudin. Dipas nerien. Oh, nggih. Pase mugun sakmono kuwi jare ora jujul. Ora. Wis pas wingi to. Wis yuwune Mbah Mutin sakmono. Kembang wae weton. Ya ngono ta? Ya, heeh, pas pokoke sip niki. Mboten pengen sangat. Iya. Terus ya. Ya. Kula lali lho gampang agek bar pas ngene ya diseneni bojoku jereke wurung gampang lali kula niki. Cobi jenengan mriki kula tak mriku mbok menawa lek teng mriki langsung eling mawon Mbak Mutin cobi Mbak. Oh, iya, iya. Cobi ganti gon ke ya. Pacita. Nah, iki. Monggo Mbak Mutin. Kowe kok penak? Mbak Mutin. Lah kula ngene garenge lho penak aku agak kenek, gak iso. Lah kurang mepet Masa kula. ora pengen ya. Ora iso. Wis jajal. Monggo, Mbak. Monggo Mbak. Mboten, Julan mboten. Rita, Mbak Mutin monggo. Dak itu kita. Iya. Nah, iya kena. Ora kenek. Iya. Pun tok alon-alon mengke kan krasa to Mbak Malah Mutin. kayak bayi Mbak Mutin digiling. ra gelem. Oh, iya. Mas aku kaya bayi bar didulang. Panas udan Jine piye Mas janjine tapi aja ngeso-ngeso aja ngeso ora monggo Mbak Mutin. najan Panas udan Rin, Mbak. Lah ngono tang dibenakne kan mang ya ora lali no. Aku ki gampang lali. Diterusne jenengan. Terus naut. Aku pun tak nyerah mawon. Nggih, mboten sanyerah pun jajal melih kedil-kedil. Ngalah penah ora umum kok ya. Ya, Monggo. ya. Bayi kok. Iya, kaya bayi didulang ya. Ayo Ut. Panas. Panas udan aling-aling caping gunung Oleh muden tak gentu. Mboten pengen Mbah Mutin, penake kaya. Tapi kula mboten iso. Pangapunten niki mbeto tisu kula tisoni napa nisu piyambak. Mbah Mutin ki lek kon jenggrek mboten kersa malah arep nisoni penyanyi. Niki lah ketara guwilan nggo kula can mawon. Ah. Ya, ndang manut Ut, manut.
Timbangane aku ki ya rada mesake Tak lah. kira gambar amplop. Nggih, terus mawon. Oh, kowe to gambar amplop engko. Oh ya. Oh, mboten enten amplope niku wau. Nggih. Tak kira gambar amplop. Pak kemalan njaluk nyang mburi. Oh ya. Nggih terus ni mawon. Monggo pangapunten niki diterusaken mawon. Kula sajae rada endang kebengen. Nggih pun to kok ya. Ampun, beksa riyen mengke Mbak. Beksa Beksa sik, beksa riyen. Mungkin Manut jenengan- mawon. mungkin Nggih jenengan- manut mawon timbang diperkosa. Mungkin jenengan kondur riyen ndak sawanten. Nggih. Enggak. Ya. Nadyan wadon sarta Swara suling kumandang suarane jenang gelali kegulane aja lali agamane salat limang waktu monggo beksa Pak Mudin Ya, bablas kelanggane.
Mbak Nuwun.